Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah kabeh wong apik diceritakno pangeran dongane nggih waqafir annasai yaatina. Kabeh mayit masya wali sundul langit didongane ya ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fata jawas anhu. Tetep potensi ini Gusti nak apik nggih jenengan tikelno eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah. Gusti ini apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lan umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten nate wedi. Citra jatuh pemerintah itu masalah muru'ah malah rawat diples. Kadang kan nonton kiai hati-hati gak pantas disawang umat. Umat itu sopo, umat itu ora pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat itu ora pangeran, sing pangeran itu Allah sing dihukum. Kori nawalan kiai teng Rembang bolak-balik ngerteng pasar sing kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lha piye? Aneh Gus, wong alim jane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodohnya wong alim to.